Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kulon nampi sabdo tomo paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun panakawan mboten pangling petruk kalian panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Ubathara Wayaptur jagat. Nuwun sewu Yayi. Petruk lan Bagong menika kalebet panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken petruk konjo ngersa paduka Yayi Prabu. Langkung saya itu pun ngatimbal ana menapa wigatosipun petruk sowan ngabiyantara. Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mugi lenggah ingkang langkung mrayogi. Iye, Yayi mboten ngestaken dawuh. Panakawan petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun panakawan padha kanthi harjo sak pratamu panakawan petruk. Nunamit pasang kalimantabe tinebina ing lodhone dumawaing tawang tuwang sinuwun tinepatno ing tulak manu kula nyuwun mangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami kirang subasita jernyatanipun kula menika namung batur kula menika namung kawula alit mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten panakawan ora dadi ngapa padha harjo sak praptanira tansah pinaringaning kawidadan. Nering sambi kula sowan kula tebih saking rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabdinipun ing abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Petruk kantung bolong dak tampa. Ora liwat pengestuning sun tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harjo sak praptanira panakawan. Nunamit pasang kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu dumawaing tawang tuwang pasang kalimantabe tulak manu dumawaing tawang tuwang gong kok meng mubeng wae iki pita amit pasang kalimantabe tinepatna ing tulak manu dumawaing tawang tuwang wis kuwi cukup. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda. Iya Bagong. Kemarang kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha harjo sak praptamu panakawan. Sinuwun Durawati. Iya panakawan. Lho niki wilujeng den bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Panakawan Bagong padha harjo sak praptamu. Sinuwun Kresna. Iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Betruk padha harjo sak praptamu. Sinuwun Mandura. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kalun dadosaken jimat. Bagong, padha harjo sak praptamu. Wilujeng sinuwun Mandura, bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Lan aku areng ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki panakawaning ratu. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Mesthi wae kowe wis kulina saba kraton. Nggih. Sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darma Kusuma. Lah kok kowe derajat-derajat
ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh, lali. Lali piye? Kini toto upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe drajak-drajak ora ndodok ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kalah wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah mengene kok dihukum to? Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Mongko sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, wing ngrembug kowe iki toto. Kramamu ana? Nggih, rasa getak-getak to. Kulo niku ya menungsa e padake aja digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma. Kula nyuwun mangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora popo Bagong, jernyatane sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, eh? Ora ngono kuwi to, sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki biyen ora tak coblos ora dadi ratu dheke. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih. Mbok sampun njenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho, aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kubeng manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo godhog banyu bareng. Ora edan. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula konjo. Yo Petruk Bagong. Nuwun, Dara. Slamet tekamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Yo, aja clumetan. Iki neng keraton. Kuanggri sak gelemu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, wow, aja sembrono. Nene nggih. Petruk Padharjo, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong Padharjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya, ya tak tampa, Petruk. Iya, tak tampa, Petruk. Bagong slamet, Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar nering sambi kalau sowan kula tebih saking beda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong, iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabyantara ning ngarsane ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur munjuk sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo. Iya Petruk, apurenta ambo bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur so paduka sanata. Ponakawan Petruk bener, nggih. Jernyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur, mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo ponokawan moro gage matura sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirake opongane Bapak Semar, mengke ndak wonten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta kuwi kepiye? Ngaten. Undhak ing pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhak ing pawarta. Iya Petruk, sudaning titipan. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut
ginakaken undhaing pawarta sudaning titipan kemareng kula badhe munjo atur ngersa paduka sanata nirake Bapak Semar anggenipun maring pangandikan ponokawan ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika, Bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana telung sasi Bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Lis sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora dus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem omong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat mantuk ming diantuki tok ora uluk salam ora tau diwangsuli. Nah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine garing kali Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun Bapak, Pak ejane ene ngopo? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan, Bapak kuwi duwe kekarepan, Bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikulo mentah karo Bapak. Ning nek anak wis mentas kuwi duwe kewajiban kula wentah karo wong tuwa mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petro. Mula nek Bapak duwe kegayuhan, Bapak kuwi duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak mbudidaya mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Hah, bareng kula matur ngonten iku Bapak terus krekel-krekel. Waone sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau didaru ora tau diunjuk terus teh niku diseruput terus nglinting udut. Iya Petro, terus paring pangandikan. Petro, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jeneng iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satria kang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa. Sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti clabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau denda ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sesebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Turaharja Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku mergo nuwun sewu. Pemerintahanipun sinuwun menika saestu menomer satukan kawula. Iya Petro, nggih. Menomer satukan ki apa? Bu yo lali ya aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utameaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan. Adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale di dokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung swarganing raga ketekan sing digayuh. Ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rawange. Lah nek kahanan kaune kaya ngene iki, negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa? Nomor siji sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso meranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku.
Bapak ngonten iku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis. Nggih. Lah bareng ngonten terus ngendika melih. Mula kowe nyawango to. Aja nganti wong amarta. Ning kawula karang kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah, kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa sobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan. Mangan ping telu wis wis apik banget biasanya nggih ping pindho. Iya, pono kawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kersanipun Bapak Semar, Semar ni anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki mbane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya diniya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja. Kuwi urip ning kayangan. Anane mek nikmat tentrem ayem rukun. Mereka uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengen mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengen bangun moraling para kawula. Wah, ngonten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaratin apa, Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek bapak paring dawuh kaya ngoten, kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biantu karo bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Mergo ngene, Tru. Kawula ora butuh duit. Kawula ora butuh disoki brana picis, kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak. Mongko gegayane bapak niku luhur, gegayane bapak niku apik. Iya, Petro. Nggih. Ning Gandheng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok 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 tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo pono kawan. Toto basaku ya kudu padha karo kowe Petru, aja mbedak-bedakke ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petru. Nggih, kula sumanggaaken. Werkudara piye? Mangkat. Rasa dadaku ki anggurem tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kapurane negara. Mulayu Petro, nun kondo bapakmu yen kanggo probiyo. Semar aja ngetokke probiyo. Jodi Pati sing bakal ngetokke probiyo. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petro semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petro kantong bolong semono uga aku gobal bakal bantu karo bapakmu. Petro yang perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petro. Hah, matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Heeh. Mm-hmm. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggremune dana mengalir kok njur bendahara ora
Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba meng aku? Oh. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke Dit RT, lho. Kowe ya ngono, saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya meng karo aku wis to aku dadi ke bendara. Yo yo siap rasa kuwatir. Petro dalem. Nanging wuh kaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawoho ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore loro esuk ketiwasan esuk loro sore nandang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk, mongko pranatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake para kawan. Waduh, Gong. Hah? Kaco iki. Kaco piye? Ora sida entuk dana. Loh. Ana apa? Perlu duras lho trek iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kok iso sebab arep ngopo? Ndarawati ke Taman Pegebluk, Gong. Isane Walya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe le nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pranatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pranatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kowe mundur. Gong, ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya, iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu sinuwan. Sinuwun. Oh iya, kleru sinuwan. Iya, piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petro. Mergo Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya, Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun mangapunten. Ora dadi ngopo, anggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo, Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu, Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan sementen mawon kula tak matur. Iya, Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kualik ya, kualik. Apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nun sewu, rembuke enten iki niki, perlu dipetong, perlu digelejah. Ngono lho, truk nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya ya, Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok saya lagi mikir. Nuwun sewu, jagat menika, negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngestina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturute pun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya, Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welak ing Jawata. Ha nggih.
Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah, nampik pitutur becik, kon ngibadah ora gelem, tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora nggugu. Niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pegeblok niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon Lek Rembuk men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora-ora ngajar. Ratu kok dihei piye to? Aku ya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Lah negara sing ketunggon dewa sinten? Ndorowati cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah sana iki pertinyi-inyi. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegeblok menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Tur ta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek Pustaka Jamus Limasada niku dinggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe bi banyu sinaring. Nggih, Madan? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun gerusah-gerusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesih niku nek gelem omong ampun tekanku setengah loro. Ning iki kula cuplik sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembadan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki oke wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik oke wong pasar sing kapusan didemekwe lali Purwodaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, saniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangga Pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kali niki. Jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat pati bakal tekan ing pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peningal lahir lan peningal batin supaya aja gampang diblithok panjalmaning mungsuh. Sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat Allah karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya, Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta dua dina dadine ya dua dina ya apa ora. Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken Pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu, ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa.
Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming etungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Lima Sada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Monggo, pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah, wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat gane ngempakke permana jati sinuwun. Mari jajalan syukur taring bawone iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete swaramu kaya bedet sepune bapak tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna Nata Mandra Prabu Baladewa. Dru, gentenan dru. Kandange sisan. Mah, kowe nek karo wong paduyan umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya ya sabar sabar aku dunek unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepundhen nyocok penggaling para Nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Yun mangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nang aku lagi males. Nyun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kali Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saha kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe nyias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho pita iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Darawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur, Bagong dilikke. Bagonge dilikke cangkeme kon ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan ajeng ngonek karo Ratu Darawati. Padha karo kene-kene ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki ponokawan gedhi bal 27 wong elek nyolo mripat mungkire. Kok wani nyenyamang marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendika sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedhi bal 27 wong elek nyolo mripat mung batur. Piyai semanten iki wis priksa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong yo batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungsa ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu, nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen kare nesu-nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen kare nesu-nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ana menunggu ayo payah wae. Ngadeg tru. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen ngono pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gemel-gembleng yen to karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing marahi dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karang Kadempel. Kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atase wing derajating ponokawan ming Semar kere wong ora duwe karep bangun kayangan kok arep bangun kayangan ki sing diguk ragat apa bapakmu iki gablek apa
Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dunek-unekke, Tru. Wani, Tru? Ha iya. Bapakku metu omahe jaga iki kirik-kirike tak beleh kok. Bagonge ora tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampeyan ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene rasa mang biya warake teng ngendi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku pono kawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak Bol. Loh. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang Bol kok ora gelem. Baladewa nek ngundang Bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakange Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane padhake. Berarti nek nyeluk Bathari Durga, lek. Lek jengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo Karahayun, gandrung karo Karukunan Wekasan, bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak, bapak ki wong sekeng, bapak ki wong Gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu, saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja sungaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutho, aja dupe sampeyan nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan nganggo bintang ning pundhak, ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha, padha-padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Tru, mumpung kono ora iso omong, Tok, terus, Tru. Jejeli terus, Tru. Lah kok sampeyan kok nek ora bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampeyan kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampeyan kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolong ngunekke bapak Gedibal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paring ana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Sengar, aku tulung ana. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nei pos ronda, saiki ndi nyatane? Hah? Wang surat. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adigung adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Diar wae. Terus ora iso omong ana to isan, Tru. Ketap-ketip. Gleleng padhake Petruk S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ora. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean dumen duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dudu niki. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus diindak sirahe sak menake dhewe.
ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malangi karo Nata Madura Prabu Baladewa. Betul? Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukur kadetane Baladewa? Menang Bayang Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepetan kula radong. Ora paham. Kowe ngerti apa? Lho. Soe ngombe terus gunamu cilik gun aku gedhe. Ngawur. Gunamu cilik gun aku gedhe ra. Sapa sing cilik gedhe sing kuwi ditaning Baladewa? Menang Bayang Pustaka Jamus Lima Soto. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu japa. Ayo metu japa kula tantangi to. Aku ku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Men metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan gandang wis dadi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro wis entuk mungsa Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsa Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petro kakangne Bagong. Kakang mungsa kakang, adi mungsa adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, kaya gawe Kisra. Nek sinuwun pun to dewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir. Bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe Kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati, nek pancen kono wani apa boleh buat. Oh, kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Ya menung kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih Pustaka Jawa Lima Sada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Ah kok iso negara Ndarawati ke taman pegeblok? Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantah Yangkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Saman bali. Lho. Bali piye? Rasa njaluk Pustaka Jamus Lima Soto. Mengke kula keki pustaka. Apa ya sing gentine Pustaka Jamus Lima Soto? Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojokan. Tegese piye? Tegese Petruk musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki mung nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipengpengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho. Kartakon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gede banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah gede tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedhep wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang. Ha kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Wis kapak-kapake ya. Enggak bisa. Asem. Ya wis diterima apa anane. Yasa drei wae.
Lho ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngancan mawon sinuwun kula nyuwun mawon nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petra mengke, Dak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, ponokawan sing ati-ati nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Saman boten samelu-melu nika perkarane wong loro aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu. Kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut sinuwun Puntadewa. Paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den. Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal njawi. Yo. Dara janawan nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Lha nek kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhakke marai. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra. Iya ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep neson ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon, sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Dara nek Gusti kula medal. Iya, Bagong. Iya, Bagong. Wis ya yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to dirsani Petra? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis ngapa Petra kok angel. Dah niku nganu atensine sok 250 to. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun Den. Iya. Pun Den. Iya, sing hati-hati. Pun Den sareng. Iya, sing hati-hati. Dara nek kula sedaya lan pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem. Nggih, katos-atos. Ya rasa nesu. Pamit bola-bali. Aku ki mung ngomongke Petra kok ora perkara le pamit aku mung nyeritake Petra. Petra ki wong getapan. Anak nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya mung Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? Iya. Areng. Iya. Pun nggih, Den? Iya. Pun nggih, Den? Iya. Ndara Janaka? Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa, Dimas? Beto arto sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampeyan ae dhewe. Ora sah dadak kowe nyeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampeyan padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggap kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek duit ora ana. Waduh. Saman beto ora. Ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ora duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesone ning Karang Kadempel tak paringi. Ndara Nakula Sedewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe ngesak ora yo seket-seket. Mboten gadah sing wingi slawi rung dibalekke kok. Kalingan Janok. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh.
isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Ana butuhke sak wanci-wanci. Kan tinggal masuk ke anu sedulur kula tuwa. Sopo? Bang. Sedulur tuwa kok, Bang. Oh ngaten mawon nggih? Iya. Duite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora? Mesodo ora dedel sithik-sithik. Wah, pondok kawan bodho sak pinaki dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Klilanana kula nyuwun pamit madhal Jawi. Kula mboten badhe ngrasakaken menawi negari Ngamarta menika dados ajenging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhaaken Yayi. Inggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Sarjuna wonten paring adawu Werkudara. Nggih. Mura matur Yayi pun kakang bingung penggalihku. Krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung dherek dhateng kabijaksanan paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo, semono uga aku ya mung manut karo mbarep kakangku. Nanging sak ora-orane Dimas Matura ora kita mung sekelimah kudu apa ingkang pun kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang resaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Wolawali supaya entuk padhang saka kamurahaning Wang Mohanasa. Dimas Werkudara ya. Yen to pancen kaya mengkono pun kakang bakal mbubarake pasewakan bubarno kang padha sepo ya Werkudara. Yo ngestake dawuh tatanan para kawula aja nganti ing kesempyoke ngaradan. Wah ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Piye kok mlayu truk? Piye? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor kita nang ora sida gelut. Aku lek mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus aku ngerti sinuwun Mandura kuwi menggo dalan terus ngawi karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Sumelange ngatiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kontul, kontul dikandhake dandang. Terus sing dadi tok sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku mung anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno. Kuwi mbiyen sing ngomong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-sini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk.
Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya ora sah. Mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh ora tinggal kaca Nusandara gak Antarja Darantasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk iki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ora krasa to. Edan ora krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Darawati. Bapak iki meneng wae ora kagol ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar iki piye watake? Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning ati, atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem. Ning atine ora seneng, mula bapak iki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulai. Kowe seneng wae nek dicek wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Bangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek karo mulih mulya dhewe kana. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya yak-yak ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadakke bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ora wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsu Ndara Garutkaca kecil kae ming sak anakku. Musuh tuh Darantasena kae sak putuku. Musuh Darantasena lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku iku. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe iki toyo kaya kendul-kendul ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsu Petruk metu Jawa. Bareng tekan kene imbas simbis. Ora apa. Ora padha karo dek ning kraton. Terus sapi piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, heeh. Mm-hmm. Takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambe tok lho. Iki asli. Iki aku omong tenanan, Tru. Oh iya iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Heeh, kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, ora wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asri, ngopo aku urip bendina ming dioyak-yak bang plecit. Wong modare wis tro malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati sahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, mbela negara ki mati utama.
kuwi ora bakal cemplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek anggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati-mati yo disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara iki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning ngalam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati-mati yo, mati-mati yo. Nek mati nesta, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati, mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nesta. Lho. Kondur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawel aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Ya. Sing ana kuwi. Heeh. Oke, ora masalah. Milujeng, Den. Selamat tek aku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh iso ngejak gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan, Truk? Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Oh, nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh kalau ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut Pradhata Adil Negara Ngamarta, mergo kowe kawula wani karo Bendara. Gong, gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara e, Tru. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono e. Jak omong-omongan sik aku tak nglerempke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Truk kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampean ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum Negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing tak sing jenengan tampa aja mung laporane sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten iku bener apa salah? Kowe wani karo Siwa Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye? Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang ngoko Negara Ngamarta aku arep bangun kayangan. Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada." Kula sowan teng Negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak. Ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dinggih napa? Dinggo tumbal wadaling praja Negara Ndarawati. Terus niki Duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Hooh, terus Bagong muni ngonten iku sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora tataran gedhi bal 27 ngalek nyolok mripat. Mong kere, mong dapur re, ke Petruk wak wani karo Baladewa.
niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing duneke sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke sinuwun sampun menika perkawis rukan sinuwun Ndarawati. Panjenengan boten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, Baliyo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan ki sing go bayar cengele bapakmu ki opo piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebo saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodhok, unggah-ungguh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunek kaya ngene. Nek sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kene tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, walah. Aja kok Nuwun sewu mung wujute Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula, kula rumangsa di anak-anake kayangan tau brabrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Srada penak e wetengku, Truk. Piye? Dodo penak wetengku piye? Sikat saiki. Kok sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, mari. Wis jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso kok? Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen siwa Mandura. Lah, kene iso menggale. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondok, ora sido mbondok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo kowe sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbondok kowe. Nek ora iso mbondok, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo Pepundhen. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Aduh. Iki kok migren dadakan ta iki? Aduh. Jira aku kok migran ya, Truk. Mudara ana. Kuwi anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ayo mudara ana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe, teknike dhewe-dhewe ora. Iki mot ya pripun? Lah kula terus jalan ning ewangi, ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ning ewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe kuwi aja wani karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo, mergo kae bendaramu. Mengko ndak dipresani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara e, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digowo wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan ya, Nyok. Wo lah kok ngunak aku mu, Nyok. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan, las-lasan dengkulmu amuh kuwi ora. Ono menungso e dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya, nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping telu. Mungko aku njedul. Tenan? Iya, nggih. Wis kono wae tak tinggal, nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median. Angko nek di ngonoke nang metu. Ah iya. Ora rugi ta, Truk? Heeh. Diwasle ngono-ngono ping telu ora metu. Ah iya. Ora rugi ha ta ming gembrobyos tok. Ah iya. Ayo bener pancen bener. Eh sing prayitna ngati-ati, Truk. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ah iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Nek aku mati kowe gedhuk lemah ping telu lho, Gong. Oh ya nek ora lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok dur nek ora lali. Kan awak kedunungan ino lali ember. Ngropo kok sing dienggo pawaden kok ino lali salah apes karo mati. Bagal ku.
Ndara Garukaca tekan kene lho. Kulo, wah, saka dhuwur, Gong. Weh, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe, ya. Kula punjuk, Den. Latombo. Bekti kula punjuk, Ndara. Bagong Latombo. Wonten menapa? Biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petro mriku kongkonan truk. Golek ora kok. Truk. Tukokno iki, truk tukokno iki, susuke PN biasane ngonten niku. Petro ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe aku ana ing papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh menapa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriku marahi kok ora sandhatak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petro ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir dasmu, mati dina iki. Ing palugon lagune lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong. Om mak tratap kula, Den. Tembung sampeyan sing pungkasan iku wau ati kula mak tratap. Petro, mapalo tak pancat pun ndakmu tak gimbul dasmu. Nuwun sewu, Den. Niki sirahi wong tuwa. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dina padu alih bojo kula. Mong mergo kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngunekke Petro ndasmu nganti niku durung tau. Kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petro tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, kula niku menungsa. Nek sampean ajeng nyekel karo Petro mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit hati kula Ndara. Sakit kaya ora hati kula kaya Ndara. Kata sampeyan kula omong seprana, seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undaan duit. Ora tau njaluk undaan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok sakniki kok pakecapane kok elek. Ini masalah, ini rambut, ini rambut, ini rambut, ini rambut. Ilre, truk, celayan. Ini masalah, kaya ngasih hatiku, lho. Nah, sampean mentol ajeng mateni, karo bedok mang mateni, ini rasa nganggu ngetoknya, kukorok aja ngeteni ku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira, lho. Imbane kaya dene timun mungsu duren kula menika timune sampean durene diglundungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, ya nundas kula manguntir. Manguntir, mang pateni wonten apa-apa. Nek apa terus rampung perkarane sampean pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampean. Upama Petro tekan ning pati tenan
nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethok karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih, sinuwun. Mergane ngopo? Batene entek. Sing mateni kowe sapa, Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk, nyengsarake karo Petruk. Petruk, aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe sing bakal ngukum putuku, Panakawan Petruk. Leleng to. Asmi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek. Turlohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ha ya uluhku dleweran bajikur. Pinter kowe dramatik sandiwara. Heeh. Kerem delok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Garkaca mundur. Aja nasung tenan. Nang isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae, Gong, ditumadil. Tumadil piye aku ora njaluk kok. Ditum, tetep ditum. Ora on njaluk tetep ditum. Asli wae kabeh, Tru. Ora ditum. Ditum. Ditum piye? Aku wis ngalahke loro. Mongko anake Ndara Werkudara iki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur mergo sapa? Petruk. Heeh. Iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggu. Bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan menadil dadi kok nek matur karo bapak Pak Ndara Garkaca mundur Ndara Antasena mundur terus kowe gede omong Pak Ndara Antaja kalah karo aku wah bapak bombong ya nek aku mulih nek aku modar kowe iki takon pinter takon menang ora takon modar wis ngono wae tak ngaso aku Tru Ndara Antaja iki ampuh karo Ndara Gatotkaca? Ya ampun Ndara Antarja, Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik terus. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Kowe aku tak ngedruk lemah ping telu, ndoro-ndoro jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Woh iya ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Iya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Iya. Jajan sisan, Tru? Ha iya, ya. Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe. Mau kaya njaluk sangu karo ndoro-ndoro Pandhawa, ora mengkeki do cethil-cethil. Wis pokoke kudu tak adepi iki. Ya piye meneh karang ya tanggung jawabku e. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petruk. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petruk e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng e kon sedih. Wis tak tro. Hmm. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Oh iya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping telu. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok, Jero. Aku iki ngedeg-degi e. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Engko nek ping papat, ah berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping telu kok ping papat kuwi jenengane tanduk. Ra
ora ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa Dengkulmu mlocot. Antarja, Antarja. Kok njedol saking jalan bumi? Golei Petruk. Nun, golei Petruk. Oh, tenan kok Petruk ing ayel. Tra, sing golek iki kowe. Aku tak leren ya Le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ono ngono. Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ono ben kowe bukan kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petruk aku krungu. Truk. Krungu e wonge. Ora ono wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhe omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor iki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Napun ketemu? Ana pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, pulane wandine Petruk e, Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge iki? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Aku mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Loh. Kok malah mripatmu mendeli? Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggape ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe lewel. Wani karo aku sing tawedeni apamu? Ora minggat biti hamblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep biti aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanto. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Hmm. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh. Aku kira rumune Ismanto e. Ismanto rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Hmm. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kok arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya? Gampang mati ae. Muni ora ketrapet kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo Bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo Bapak. Bagong, kowe tak nyai Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki, saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo tokno. Aku ora wedi mungsuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kandhi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebu aja jamuran jebol tekan geger. Aja dundang Bagong.
Ayo coba tak tontone. Ayo samangan. Samangan. Ayo. Wis abang urung. Urung ngono, owah-owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Samangan iki. Samangan. Iki nek nganti abang tenan aku ra guyon, Antarjo. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tutuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandek sakal. Wis lah ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatrian Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna margo layu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarjo Barat. Piye, Gong? Wah, lemes aku pisan. Lemes piye? Ah, tak ngene-ngene ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak-cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku yang ngati-ati aku naik antar jangan tiba-tiba dibuat mana modar aku. Lah aku ngomong apa? Aku yang mengapusi. Ngapusi piye? Aku dikaya Haji-Haji lo Semar. Semar ini sang iwangi Semanto. Ismoyo, Ismoyo. Iki naik tak gunake naik wis kepepet. Sawangan telapaanku. Kau yang menunggu? Wah. Kau yang nanti nang kira mesti buat mana. Mak itu mula kulit rauna aku wani ngapusi. Kena tekan yang diadamu jebol tekan geger mendonong wonge ora wedi ora tak cedhaki neh sawangenan to iki lho aku tak demot diadamu jebol we. Terus sing terakhir bengok seru aku kuwi ora ngira aku kuwi ora mau jebol diadamu melayu kok wedi ya paling mambu ababku paling. Nah lewat diki ora apa aku bar mangan batang tru. Batang cengkelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya. Aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk blubuk blubuk. Blubuk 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 dengkulmu ora. Wolo Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Wolo. Patih Mandura kae. Sapa Pragota? Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Oh. Nek kira ora nyekrak dhek diajar wong loro, diajar wong loro. Heeh. Ora edan. Aku didhawuhi engko Sinuhun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk iki wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya ndok ceplokan. Hei! Ha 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 ha. Tak mot ndasmu. Nesu.
Nesu. Oh, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Mbener guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Piyoga Ben. Ilang siji mbok Ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Pati. Ya, Pedro nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus sinuwun Prabu Mandura. Ken kon nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora arep manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Jaluk mati cara piye tak pinangkani Pedro kowe. Lah, nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak goce karo Petruk awi mumpung urung metu keringete lo tak grungek keringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot keroncal keroncal cencang tampar gantung cengelmu kowe gong gantung kok cengelmu men ngono ae siat lo yo ayo wi majuri. Wah, mutar dene kae. Hey!
Nyuwun ngapunten sinuwun. Praguto tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong menjenengan ya dawuh kinan mejahi Petruk kula mbudi daya maju wonten ing pambaratan. Petruk gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Ponokawan? Oh, mboten perkara patih kalih Ponokawan, pancen perkara Petruk niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuaris buyer sirah kula. Mundur. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petruk kok kalah. Eh, Ponokawan. Saya ngira marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk kowe nias ngani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngawarta. Kretek nenggol jeblok ketemu. Aduh. Wah. Bareng sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro kanong bolo ora minggat suara maning kok kowe glandang negara. Mak biar murup. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong to. Mongko cakai nek mlayu pupune gathuk. Mak buku. Kunangan Baladewa iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes. Modar. Yo ngapura yo Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wo. Wah, keterlaluan atro. Dumeh mlayu banter terus aku ra tok. Blas ora tok karohke untung ana ojek langsung tak cengklak. Eh, Mas, Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Ha kok dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Ming suarane tok sing banter tang mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Hotong. Wah, wis kacau aku cerai. Akhirnya yo tekan kene. Ayo mulai yo lain saya ram nek ram mulai mati tenan awak dhewe. Kowe nek mati durup kowe Drontosina, ora rasa mikir Drontosina. Drontosina iki yo iso lho ngapusi. Tak wangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Gara-gara kancane dipaiko keneng ngono karo modiar kowe ngono. Wis biasa, mulai aku ya semelang ronda-ronda seneng kok nek deke bersifat seperti itu ra dhe ciloko. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ana nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing metuke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sut. Padha. Sut. Padha. Sut. Apa e? Ping sut kok jempole leboke driji iki cara ngendi? Nresep ora dalem kok. Nresep-nresep dengkulmu ora. Menang aku berarti. Menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kok nggon aku drijine tak gegem jempole mencotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Gulane gaman, Gong. Hah? Gulane gaman. Apa? Manut sak sae. Linggis, terserah. Sing dawa wae sing ndak manut. Anane sing dawa itu, dawa ya gelem. Rodo nieng, ora masalah.
Wah, kira anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani-dintani. Golek kelingane ya? Ya. Bendho? Ya, bendho. Pengot. Bendho pengot lem. Omong wae ora. Ya apa? Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mungkin ora mung dikondurke, Mas. Nggih, aku. Baleke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin perang kok ngedol bendho iki cara ngendi? Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Heh, tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Heeh. Tatekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak iki mati utama mlebu swarga. Ho to, Gong? Ya mbuh. Ku tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki semantem-mantem kok ono ya mbuh. Aku ya mek ngurung kok nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Eh, ya wis. Ya. Sik, iki titip dompetku sik. Ya. Gak iso wae bojoku. Omongno bojoku nek aku telung dina ora bali kok nyelameti tekan nyewu. Berarti aku mati. Terus kowe iki tak kon waras ya, Tru. Lah witekno maju perang ki anane ping mati karo Mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora ana anakmu? Lah kowe iki lieke iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi lieke padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Mah malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal iki dulu omah kae. Untuk tanduri jagung kae. Heeh. Dol ora apa-apa nggo ragat anak-anak. Oh iya. Nek perlu kendaraan ku rodo papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping telu ya rodane, Tru. Papat ya. Telu. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune ya. Pokoke nggo ragat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipke kowe. Heeh, aku lieke kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Saling kembangane rewel ngono ta? Ngene ana bojomu ora iso ngeneng-nengi karepe anakmu piye? Lambe atine anakmu piye iki nek bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu yo tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya, iya. Heeh. Anggo nek bojomu nesu, ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to. Iya iya iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Heeh. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak masuk ana to? Iya. Nganggo bendho iki kowe bali yo sing banter mlayu yo, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, amuk Surawrata. Iki Petro Gantung Bolong Lekane. Manusia yang jajaran itu iblis menunggu seorang tatanan lagi Petruk kowe ngadepin atau mantur Prabu Baladewa nge lo kowe wani karo kayak ini nge lo iki tamake gunung jugrung segoro asat iki bendone bakul degan tau gue nyolong kambil ping telur aku nangan wah dapure dapurmu halo Baladewa sampe nuklor sing tekaning mati teri mati teri aku Oh,
Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken ti wikramanira kang kumitraning asta. Oong kang kumitraning asta aning asta. Oong Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadono. Ngantos kula mboten saged mambengi paringing Koko Prabu anggenipun sampun duka Yayah Sinipi. Awit pokal gawinipun Petruk, satemah Petruk sak mangke kenging Kyai Nenggala kendhang kapracun dan kontal kaprapal. Iya, kula nyuwun mapunten. Petruk sajaipun pancen ngiwiwi dhateng ngeroko ing Mandura. Petruk sajaipun ngias dhateng ngeroko ing Mandura. Wekasan Petruk kula tegakaken kula tamani Kyai Nenggala kontal kaprapal kendhang kapracundhang. Koko Prabu, mestinipun mboten mekaten lampaning kedah sinandhang tuwining kedah lumampah. Jernyatanipun Petruk menika tasih panakawan paduka piyambak, namung kenging menapa maduka wentala dhateng panakawan Petruk. Menika mangke menawi ngantos Kyai Semar puninga dhateng lampanipun Petruk. Tan wurunga Kyai Semar badhe murina. Tan trimanipun Kyai Semar anutuh dhateng para Pandhawa Koko Prabu. Inggih kula ngertos. Mila sakmangke tumunten kula manggihaken margi ingkang prayogi. Margi ingkang prayogi kados pundi, Yayi? Gandheng ingkang damel kendhangipun Petruk menika Koko Prabu Mandura, mila kula ingkang menika dados kandhangipun Taruna. Kula sagah ngupaya dhateng Petruk. Menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, namung kemawon wonten reruba bebananipun. Bebana tuwin rubanipun menapa Koko Prabu? Kula nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula. Kemareng kula nganti pustaka Jamus Lima Sada wangsul dhateng negari Ndorowati, mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang. Tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng paduka Yayi Prabu, sampunipun kula ngunduraken pusaka. Tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk Yayi Samyaji. Tandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Kambahung kesru katitik. Oong Koko Prabu, menapa ing pemaduka dawuhaken menika menapa para saestu? Yayi, mboten wonten jamak limaipun kula wantun matur ujar lelamisen. Menapa ing kula aturaken menika kandhas dumugi ning batos? Koko Prabu Mandura ing dados paseksen mangke menawi kula sampun saged maluyakaken negari Ndorowati, tumunten kula ngunduraken pusaka sartanipun kula ngupaya dhateng Petruk. Koko Prabu, menawi tetulo mekaten kula namung jumurung dederek paduka Kanjeng Koko Prabu. Pustaka kula aturi nampi. Monggo Koko Prabu, kula aturi nampi Koko Prabu. Gusti Kresna. Apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura? Koko Prabu, kinarya tanggel jawabipun ingkang rayi paduka lenggah rumi wonten negari Ngamarta. Mangke menawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petruk, tumuli paduka kula kanthi kondur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Aku mengkari manut. Lenggah prayo grimyen kula tak damel srawana waliyanipun negari Ndorowati. Ya, Kresna sakarepmu. Monggo Yayi kula aturi maringaken. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu.
manggat kurdo seruma bangga wat kukati nyoma wukyat iro wang wang om Setyaki wonten timbalan lah kok ora yo adat sabene pendak-pendak pun Kakang Prapto ing negara ing Amarta mesti nampa panembrama ingkang gawe bungah penggalipun Kakang ning kok ora kaya sagedhakan iki lah kok dadi padha pating celinguk ora kudara ora kuwawa mandeng lawan pun Kakang Arjuna malah ndungkluk Yai Samiyaji sajake rengu pasuryane kok Prabu Mandura nggih eneng wonten menapa Prabu sik kok kowe tambuh ki yo lagi wae sira Yai Prabu Ndarawati kuwi mungkur saka negara Ngamarta jarene negara Ndarawati ketapan pegebluk bisane waluyane rumala temajati ento tinumbaran pustaka jamus miyang jimat lima soto nganti tak rewangi aku padu karo Petruk gelut karo Petruk Petruk tak tamani kiai nenggala kendang kaprasondang terus yo yari mboyong pustaka jamus lima soto lah kok iki bali menan nang kene iki piye Setyaki untuk timbalan cetro saiki untuk menopo ana Surya kembar mboten ketinggal kowe sing ora tanggap Yayaji kula nuwun sewu nyun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yai Samiyaji Werkudara sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi ya mung sawise pun Kakang Prapta ana ing kene pun Kakang kepengin sak pejagong kelawan Janaka Arjuna lonten paring adawu yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun Kakang Pitaya ngungkap marang lelakon iki para paduka Kanjeng Koko Prabu ayo sawangan pun Kakang aja nganggo netra batin lair nanging nggunakno netra batin sawangan nata Ndarawati Yayi apa to sababipun Kakang percaya kelawan Siadi merga ing ngendi ana Janaka ing ngono ana Kresna loro-lorone katunggal ing ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo urupe Arjuna sawangan to nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka jamus lima sada ki pun Kakang apa dudu Janaka aduh Koko Prabu ketiwasan mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatangan mengsah ingkang membo Koko Prabu telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka jamus miyang jimat kelima sada Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Werkudara nggih dudu saping pun Kakang nang ngaturi adimu panengah ing Madukara si Janaka ingkang ngandhakake ingkang mboyong pustaka jamus lima sada kuwi dudu pun Kakang Koko Prabu Pandura nggih ingkang mboyong pustaka jamus lima sada sanes ing ngrayi ora wah lah iki mau sapa monggo persis banget karo Yai Prabu Ndarawati sak solah bawane wae ora beda nganti pun Kakang percaya nderekake marang menungso mau Prabu ing negara Ngamarta kaya aja gawe-gawe Kresna mboten Koko Prabu nyatanipun ngados mekaten Yayaji kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah anggenipun maringaken pustaka jamus lima sada dhateng panjal maning mengsah ingkang membo ingkang raka Ndarawati Yayi Samiyaji Kresna kakangku aja aling-aling adiku lanang Madukara Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing dak weruhi nganggo netra waloka apa sing kelakon lan sing dumadi ilanging pustaka jamus lima sada tak sawang saka Kresna kakangku baline ya saka kowe ora iso balekke pustaka jamus lima sada aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa mikir-mikir Werkudara ki bener nadyan wong mloho apa anane wong wuto kaya Werkudara nanging ucape sarwa bener
tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka jaman Slima Sada kuwi Kresna. Nek kowe muni ora, dasarmu apa mung perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbok pustaka jaman Slima Sada? Kowe iso mbalekke pustaka apa ora? Ora iso mbalekke pustaka, kowe mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Setyaki, wonten timbalan. Bareng unek-unekke aku ora. Mboten. Ayo to, mumpung aku lagi dadi wong luput, dadi wong salah. Mboten, Koko Prabu. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Arjuna, kula wonten timbalan. Kowe tak kandhani ya Yayi, besok meneh kuwi aja gampang percaya mergo kudu nggunakake netra batin. Inggih. Kakang Semar ki wong lantip, Kakang Semar ki wong tanggap. Ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ana mendung sing bakal dadi udan. Tumuli utusan kelawan Petro supaya dadi pepayung lumantar pangandikaning Kyai Semar Badranaya ning wangune Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan, wis dadi banjir ing nganempuh negara Ngamarta. Koko Prabu kula rumaos lepat. Mula Semar ki aja nduk sawang nganggo netra waloka. Semar guyu ki durung karuan bungah, Semar nangis ki durung karuan sedih. Mekaten Koko Prabu. Keparang paduka kados pundi? Ayo sowan ing Karakadempel. Wonten menapa? Ngaturake saking kluputan lawan Kakang Semar lan njaluk pituduh. Kudu kepiye Pandhawa gone bakal ngupaya pustaka Jamus Slima Sada? Menawi tulun mekaten monggo kula dherekaken Setyaki. Wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene dhisik ya, Dimas. Kula mboten parengaken dherek. Ora. Mengujian wis purna rampung darmaning Nata Ndrawati pun Kakang bakal bali marang Praja Ngamarta nganti lawan Siadi. Dari ngestaken dawuh. Dherekaken sugeng tindak paduka lan Kakang Mas Arjuna. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna, sewang-sewang laku arepun Kakang Prateng Karang Kadempel. Suwawi kula dherekaken Koko Prabu. Antu-antu rawuhipun jumbo kalian aturipun Bagong lelampan ingkang dumados wonten Praja Ngamarta Ndara. Iya, Kakang Semar. Mula kraya-raya Nata Ndrawati sowan ning Karang Kadempel, ing wigati aku mung bakal ngaturake sepira gedhening keluputanku, Kakang. Sampean mboten luput. Sampean mboten kleru. Yen aku ora kleru, aku ingkang nyunake pangapura kadang-kadangku para Pandhawa. Hah. Ming pendawane sing ora limpat, pendawane sing ora lantip, wekasan wonten lampahan wonten Praja Ngamarta mboten iso mitung napa karepe Semar. Kakang Semar, sewu-sewu kluputan aku nyuwun pangaksama. Nggih, mboten dados menapa, Ndara. Ning sing wigati sakniki
Lelakon iki nek digetuni pun mboten nonton gunane. Ngibarate kaya dene sekul sing wis dadi jenang mboten ajeng wangsul dados sekul malih. Yo. Mula wajibipun budidaya. Sranane budidaya piye? Nuwun sewu lho sinuwun. Sampun kinten kula nutuh dhateng jengandika Sang Nata mboten. Ning gandheng aturipun Bagong cetha. Nek sinuwun Ndarawati sing mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mongko nalika semanten Bagong ugi sampun ngawuni ngani menawi nata ngamarta Prabu Darmakusuma maringaken pusaka dhateng Dikandara. Mula den gandheng sampeyan wis ngakoni keluputan, lah kok sampeyan randhat lirawuh teng negara Ngamarta, mula nganti kahanan menika kedadosan kados mekaten. Mula nuwun sewu, nek perkara niki nggih kudu sampeyan sing isa ngudari, perkara niki ya kudu sampeyan sing iso menehi pepadang tumraping Ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Kresna. Semarekaden Prayetna. Samurires eka balik. Ong titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Hing. Yo Kakang Semar, tak silakon tanpa guna aku ingkang sagah ngupaya menyang di dunung ing pustaka Jamus Klima Sada. Mboten ming niku. Anak kula Petruk sakniki teng pundi mang golek isisan. Nek pancen Petruk isih urip kula ngaturake panuwun, nek Petruk wis ora ana mangrukti kunarepane. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Kakang Semar ngestokake dawuh. Aku nyuwun pamit Kakang Nayantaka budhal kelawan kadangku Arjuna. Ngupaya menyang endi dunung ing pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Ing atos-atos. Kula kanteni anak kula loro gareng kali Bagong supaya nderekaken Ndara Janaka Pandhara Kresna. Iya, Kakang Semar aku nyuwun pamit. Mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Semare koten prayetna smuriris. Sak dulita mel. Kok kayane ora adil. Nek aku ming lungguhan neneng Karang Kadempel sila tumpang kendangan dengkul. Mongko ndara-ndaraku padha mbudidaya. Sinuwun. Ampun kuwatos. Kula jampangi saking kadebian Ndara. Wasisan ini Bathara Wayah Pura jagat bawa penemban. Ana dawuhmu apa nggih anak Prabu? Persesat kadidene ngentosi siluming palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Anggenipun ingkang putra angrantu dhateng rawuh paduka bawa penemban. Wonten ing negari ngawu-awu langit mriki ingkang putra pun dewaning rat. Bebasan sampun ketelasan pengajeng-ajeng krana dangu anggen paduka nilar praja. Ing nalika semanten paduka paring dawuh badhe minangkani menawi dados pamotaipun ingkang putra pun dewaning rat. Anak Prabu, ancen bener apa kang dadi ngendikamu sumurupa yongkir nggonipun bapa Begawan Dewa Kahana lunga saka negara ing awu-awu langit sayekti mung kepingin mituruti apa kang dadi panjalukmu marang pun bapa duk nalika semana.
nalika semana kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta. Jalaran kepengin dadi nalindra ing Hanjayeng Bawana, lamun sira bisa lenggah dampar keprabone Ngamarta. Sumurupa nggir dina samengko apa kang dadi gegayuhanmu mau bakal kasembadan. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Mara gage presanana ingkang dak asta iki aran Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Iki pusakaning wong Pandhawa. Pandhawa kuwi bisa digdaya, Pandhawa bisa kuncara krana kanggonan Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Mongko dina samengko pusaka wis dak asta. Iki ngateges Pandhawa wis ora bakal duwe kekuatan. Nadyan nggonku mboyong pusaka kanthi sarana rada licik ya kuwi Membonata Ndarawati. Nanging keng wigati pusaka iso tak boyong. Iki kinarya senjata nggonmu bakal bondo marang para Pandhawa. Yen Pandhawa iso mbok bondo, kowe lenggah dampar negara Ngamarta ora ana ingkang nyarusiku kulup dewaning rat. Bumi Gunjang Kanjeng Langit Kelap-kelapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung. Ing waduh waduh penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten kaselak nata ing raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula kepengin sanget enggal prapteng wonten ing tapel wates negari Ngamarta menawi sampun dumugi wonten ing mriku tumuli kula badhe nantang dhateng para Pandhawa menawi Pandhawa saged kula pikut kasembadan penjangka kula lenggah dampar keprabone Ngamarta. Besok kapan gonmu bakal budal marang negara Ngamarta dinten menika ugi pate wonten dawuh ketapno para wadyabala segelar papan derek marang tindak ingsun bedah negara Ngamarta. Ih ngestaken dawuh pangkatipun benjang menapa ora ketang sambungabara celok lintang mangkat to dina iki pate nriki ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan jinuwun. Buta Pandhata tata kati wis raya Sang Arjuna esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsu niran bodho kadang luluh durung suwe nggonku ngancik laladan negara Ngamarta. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus tanpa cacat baguse ora jamak mongko aku ning negaraku ki rumahsaku kaya wis bagus dhewe lah kok dadi iki kalah bagus karo satriya sapa Raden takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka balik kowe sapa? Nalindra ing awu langit Prabu dewaning rat. Nelonjong botol tindakmu. Nggo wadyabala segelar papan arep menyang ngendi? Malah kepasang yuk ya katuju ing ngene. Dene praptaku ning tanah Jawa durung ketemu karo papangan siji wae kejaba mung Raden Janaka. Raden, aku bakal tumuju marang negara Ngamarta. Wigatine tanono kejaba mung aku bakal mbedah negara Ngamarta. Mergo wong Pandhawa ora ana ingkang wis bisa bakal nglawat yen to aku gelem bedah negara Ngamarta sebab pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening bapa Begawan Dewa kaana wong tuaku Raden Janaka.
Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Prabu Diwaningrat cetha lamun sira ingkang nyidra pustaka jamus kelima sada lho sajake kowe murina lekno mripatmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa satring Madukara Raden Janaka walah dalah sing idanmone macan aku keparat ya to yen to pancen kaya mengkono malah babar pisan embane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange kowe tak rangket mung kari dulurmu papat bakal dadi bandaning Prabu Diwaningrat malah keporo kowe bali mingkari jeneng para dicoba Raden Janaka sira anak Prabu Bandayuda. Kula sampun pinanggih kalian panengahing Pandhawa nami Raden Janaka. Nanging menapa inggih pangendika Paduka menika wonten kasunyatanipun ketitik? Raden Janaka sampun koncaten pustaka jamus lima sada wadene tasih digdaya. Kula kawon menemban minggira tandangane Raden Janaka karepe dhewe. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Begawan Dewa Kaana. Aku wong tuane Diwaningrat. Yen ngono kuwi ing nyidra pustaka jamus kelima sada. Ora mbok bareke tak nggo gatheng siramu tamu dadi kondo kowe. Ayo. Arjuna ngluwengen paring dawuh Kakang Prabu. Ya kene Yai. Kula sampun saged manggihaken pustaka jamus kelima sada. Lho. Yen ngono siadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita. Saka kendi?
saking negari ngawau langit naminipun Dewa Kahono kok ora mbok rebut kula sampun budidaya parandene kawon Koko Prabu. Loh, kowe kalah? Inggih kawon, ora pati nduga mono pendhitane kaya ngopo Janaka? Ora sak baene Arjuna, inggih kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa? Ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna kuwi ampuh wayaga. Ngapa to? Kok ming nyawangake terus. Kowe adalah. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhit oyot mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kuwi asline tuku bareng karo aku. Apa? Neng klitikan, klitikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku neng klitikan? Lah ndelok nake goreng lho, mata kucing. Kaya matamu, matamu kuwi ora. Bareng Paduka golek jago wonten pundi? Melu aku, lho ninggi. Suli kondoi ngajeng nalika semanten iki lho ora petruk kantong boleng kenging Kyai Nenggala kontal kaprapal kendang kapracundhak dawah wonten sak tengahing wana kagiat ora petruk kantong bolong wau. Kok gumono awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake Nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku mak kentul. Plus banter banget. Lek kontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lur kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Singguru, anu kompas ding. Ngune orang ngerti lor kidul, yo nek aku bali ngalur yo nek tekan ngomah, nek ora tekan ngomah. Bali ngidul yo nek tekan ngomah, nek kleru opo ora cilaka. Alon-alon bali motel gedang rasa dipaksa. Motel gedang mari geget-geget. Sing tok bayangke iki opo? Cilaka. Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane bapak Semar. Kowe Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinake bojoku mesti ya dinake tenan omong nek petruk modar ngono cah edan iki. Nek cilaka iki arep murip piye iki? Aku nemong nang tengah alas ngene iki nek nganti ku ana macan. Teko grek nang buriku klethak sirahku klethuk modar. Kok ya sia-sia temen to uripku iki jan. Wis ben lah. Upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlaski. Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Oh. Ngandel ora. Ngalaske nggon demit nggon setan apa iki sing disebut gendruwo ya teko rene mambu aku terus kruwek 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 nglegeken bar mangan terus Petro lho kok kenal aku sampean sinten kok ngerti kula. Apa kowe lali karo aku, Petro? Wah, ladalah. Yen kowe lali karo aku kebangetan temen, mongko biyen uripmu kowe melu aku. Ampun gawe-gawe. Saniki akeh wong apus-apus e.
uripmu melu aku mbiyen aku nglagati kowe entek semene ne dijoli ya Cilaka. Mah kula ora rumangsa ketepung karo sampeyan kok. Jaman kowe durung dijaluk karo Semar. Kowe urip karo aku Petro apa kowe lali? Mangriyen. Isih eneng jaman Jim nalika semono kowe kelingan ora. Jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk Bambang Pecruk. Aku Gandarwa Maya bapakmu. Aduh, Rama! Rama! Bapak. Mboten nginten bapak pisan jenengan Jim Salantara. Iya. Wah, kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Wah. Dadi apa? Dadi dewa. Lah kok mbok kula digawa kula melu Semar mengkere terus pestine dhewe-dhewe Petruk nggih teng kayangan ngaston apa aku dadi tukang resik taman walah ming Pak Bon iki kok gleleng ning dewa dewa ya ming Pak Bon Petruk wonten dawuh eneng apa jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petruk, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu mergo mbelani bapakmu Semar. Pustaka Jamus Kliwasada ilang. Nggih. Petruk aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi kegayuhane bapakmu. Carane tengah ngalas kaya ana sendang jenenge sendang malih warna aja wujud Petruk gantiya aja wujud Petruk sak karemu are wujud apa oke kok malah Eli dandine kaya ngene iki dandine kaya ngene. Lho, malah bindeng barang. Lindunge ora iso cilik. Iso mengret ming sedina. Ya Petruk sak karemu nggih. Kowe nganggo jeneng sak karemu aja nganti kowe lunga-lunga. Neng kene wae. Dilongkas ana ratu sing njaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku kowe iso digdaya Petruk wis aku tak bali neng kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petruk. Oh. Wah. Sang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung Arjuna paring adawu jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandhangane ting srembong engko ge bakul obat dudu Bagong kudu bakul obat iki ya biasane nyandange ngonten iku e batu mau batu tinggi batu roek cangkeme Bagong. Nek to wong ngono kuwi biasane. Ha iya. Iki sapa penemban? Lah kok ngadeg ijen ana ing kene? Nang kon ngono aku. Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Kuwi lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan pendhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkon. Kowe sapa Prabu Kresna? Lulululul. Welah, pinter tenan. Iya, sekolah kok. Ngerti karo aku Ratu Ndarawati sing mburi iki sapa Adimu Lanang satriya ngendi Madu Kisma Madukara Madukara jenenge Raden Janaka abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi udus kowe ngunekke abdine mripate ora kompak abdimu jenenge Nala Garing sing mburi dhewe sapa Bagong Wela Arjuna lonten dawuh iki sajake pendhita pinter tak
jalukane tulung. Kula semanggahaken nanging menapa saged menangkilan begawan dewa kaono. Ya coba-coba. Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi duwe kerepotan. Kersanipun aku njaluk tulung karo kowe. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaono ya pendhita kaya kowe, ya tuwa. Kowe tak duru Dewa Kaono wani ora? Jalaranipun menapa? Dewa Kaono nyolong pusakaku aran Pustaka Jamus Lima Sada. Nek kowe iso ngrebut pusakaku, kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah. Kula menika nglampahi topong rame mboten kepengin bebingah. Ning bakal tak paringi. Kula badhe dipun paringi menapa? Aku duwe randha ayu. Sinten? Sing lanang mati mbuh menyang desa iki rung ditemokke. Bojone Petruk. Engko wong wadon randha ayu mau peken, anake openana, omahe Petruk pekarangane peken kabeh. Asemi. Ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apa. Tenan ta meneh iki kowe? Kula antri lenggah, kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kaono sinten. Ngapusi kok aku. Ora bakal kelakon sinten kok Prabu, ora usah ngerti, ora ngerti dhewe. Dewa Kaono kuwi ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik. Arepa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembut te Begawan Cakrawangsa legane ati. Anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo? Kula nika bingung mremban. Pendak-pendak kula majeng, kula kawon kaliyan tiyang Pandhawa, kula mundur. Tuwun nyuwun pitulunganipun Panembahan. Panjenengan majeng, kula maju malih kula kawon, mriki malih. Kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan. Lah keparinge anak Prabu, mbok pusaka Jamus Lima Sada kula betane. Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula. Nyonya, tampan ana cah bagus. Nek sik mimba dewaning rat mau aku iki srayaning wong Pandhawa iki lho nya kecekel aku meneh nek kowe wong pinter ayo rebuten regane atiku ola setan alas diampusi aku. Le cepet men cah pinter kok. Wo ngerti aku ben ndang rampung ben selak ketemu rondone Petruk ora ngono to. Hash. Aku mah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho, aku ki bakal maringi tenan kok. Lambangane wo ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Marahi jenengane. Cakrawangsa kula wonten dawuh, nek mbantu ki aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka tak tampa ning mbok ya sing nyolong pusaka pateni sisan pejai pateni sendika. Toyo raine abang iso mbah iki. Ora usah cerewet. Srayaning wong Pandhawa, Begawan Cakrawangsa, aku Dewa Kaono, kowe apa aku sing tekaning pati? Kowe dudu aku. Ayo
kok kaget ngopo? Tak kira nek Vespa tahun sewidak nabrak gundulmu. Iki menungso. Menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijek urip. Ngapa kak muni ijek urip? Kowe petruk lah. Jarikmu mambu bensin. Corombian banget lho Pak. Iya. Isih tau bani aja kuat. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngopo? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Sriwundarawati. Syukur-syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kahana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedapi-dapi. Minggir. Minggir. Heeh. Lera aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung pasaranean. Iki sapa? Pangling kowe. Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung. Oh, karepmu, karepmu ni durung tepung, karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa kowe? Dewa Kahana. Iya, aku pendhita ngawu-awu langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana Durga kowe. Apa ora kowe batobat? Apa Kakang kapok? Kapok. Mumpung adem. Lumayan. Batobat, kok kadur kene gigriseni ora apa. Ngekepok drijine uwi-uwi. Kowe ngopo kowe? Iya matosaken tedo baju barat pendak-pendak golek kepangan baju barat sing tok angah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali ditenono. Kowe ngganggu gawe dulurku sing do lenggah ning krajan. Mbrigas kene aja takon dosa. Konangan aku wak kembala geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Menika Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana. Batobat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewa Srani Bali wae Dewa Srani mbangane kewirangan cah bagus. Biar kowe bubar mawut ora karo-karoan diamuk karo bapak. Semari Anggris muni muring ya ngono kae. Weh lah. Wadyabala kok akeh banget sajake Wadyabala tunggul Malaya. Wah, iki nek ora matur karo Ndara-ndara tuman. Matane. Ih, kapora kowe. Kapora kowe. Enten apa? Moto diculak dhewe. Motone ora diajar dhewe tuman. Mansane ora. Ya ini barang kok merem. Omeng kurang tayungane kok dadak ditanjak-tanjake.
Wadya Bala Tunggul Maloyo. Ngunekke wong siji ning wong pirang-pirang sing kena. Nggih. Wah, isa-isane diresiki, Den. Untadewa kakangku tedhak ning Karang Kadempel. Syukur mugi-mugi kesempatan penjangane Bapak. Yo, Petro. Madangi jagat tumungu-mungu paneng sak pucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung sakabeh slamet wilujeng mboten manggal setunggal menapa. Ya Semar, kula nggih tak wiwiti mbangun kayangan men supaya jejeg moraling para kawula sak negara Ngamarta. Ya